Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Halo pemirsa, iki aku arep neng jero pasar golek capit kanggo maknya. Mas? Iya. Golek capit kanggo maknya nek dodolan gorengan. Ben engko ora dicomot-comot mbek tangan. Dadi ben nganggo capitan, ben higi, yenis. Oke. Iki memasuki area Plaza Cepu pemirsa. Wis mulai do tutup soalnya wis sore. Wis jam 3:30. Wis jam 3:30. Ya, iki engko tak wehno mae ning dinggo sami dodol. Dadi mae delok pas mulai dodolne pemirsa. Iki Mbah Farin wis bar 7 dinane. Dadi mae ameh aktivitas dodolan dine. Dadi iki engko nggo mae nek dodolan dino gak dicomot-comot di tangan ben luwih higienis. Oke, soleh capite. Ayo saiki golek apa? Seger-segeran kanggo dolan ning gone mae-maknya. Okay. Halo pemirsa, iki aku wis dolan gone mae lho. Iki mau ceritane mae bar alisan oleh ora, Mak? Dongakno entuk kene. Oleh ora, Mak? Tol. Wong lagi bayar tak iki mau. So ben dongakno entuk nggo dadakno kulkas. Dadakno lek engko dikucuk. Kok didandakno kulkas e berces. Oke, Mak. Aku kirane mae tak kok aman ora iki selama iki kok adem ora dienggo ngombe. Adem. Adem ya. Iki nggo embak-embake nggo isen-isen. Ben koyo nganu. Nyang nggo isen-isen anu, isen aku ora ono isen iki ngono. Iya le, Mak. Isene ya, Mak. Ya udah, terima kasih ya. Ditukokno apa-apa bolalah muga-muga rezekine lancar. Ya Allah, Mak. Iki mbokku, Mak. Mbokku yang ada di Malaysia. Muga-muga rezekine lancang panjang umur, banyak rezeki lancar. Omongane mak yo ngene iki tro kantil. Rezekine lancang. Wis ayo isekno. Nganu op sotekno bolalah tak ngewangi mak e opi. Kemon. Tarangan pitik. Mae dulure akeh, engko nek dulure rene. Nek dulure rene yo ndang ya. Nggih, nggih. Wong lawang iki ora lawang besenge tenan. Kebetulan yo, Mas. Iya. Ya, Mak, dadah, Mak. Ya, Mak. Iki kaya wong kaya ae dudu kok ngene. Aku wis semangat aku. Entar grupo calon ilang berarti kowe. Ngene Bu nek nderek iki. Bung pentarasan itu. Kenapa? Nah, ini ketara malaknya konangan. Ya, konangan paknya. Konangan paknya. Buat-buat dok. Apa tak sago bu? Aku cuma dah mak. Tapi sago sampai sago biapa? Rame. Untukku masih kencengnya lagi. Lagi ke kau sih biar remahan mentah. Kan? Mergo dulure mae akeh, dadi niki tak iseni-iseni cilik-cilik ngene kan iso njumput sita ngono lho, Mak. Lah, buku nek aku dodol melantek. Ora usah kesen ora, Bu. Guyon, ora usah bata akeh, ya Allah. Iki untuk ana buah-buahan bulala kok. Nek pir semongko. Aku dapat pemirsa, mae minume Pocari Sweat. Pocari Sweat. Bojoku biyen dulu. Ngombene mae Pocari Sweat.
Mak, nek dayo kal ndang dhewe nek buka sepadang. Buka ae, Pak. Buka mau makan apa, Pak? Main patung, Pak. Kang nyalu lho, Pak. Tapi Pak Nyak ngombene njaluk banyu anu kendhit kene jero ngono. Ngene ya, Bu ya. Rek gandul ati sopo iki. Lho, terima kasih ya, Bu E. Iki mang aku di imboe bakule, kok tak usah ini ngene. Ya, start iki. Oh, Mbe. Terus-terusan Mas Jojo. Terus ngene jengkar rugi. Pak Nyak mlong jumuk ning ngono misal. Sing iki gak mbok kei piye. Kei le. Jatah kuwi nggo bengi aku. Jatah ya anggur ya. Aman ya, Mak ya. Aman, ese yo aman. Terus kali-kali nyemut kae le mi. Iya, melu di syuting. Syuting. Kalau ndang. Aku syuting anakku. Mbak Sami syuting, Mbak Sami. Mau aku distra nang kono syuting. Ya, Mas, iki pipanya. Ben kemepiar, Pak. Sembukan nang kene. Iya, bumbuku ditek piting. Oke. Lah kita ambek kayu gayur ya, Pak. Lah iki bak tamangan. Pak, girengan ditul sok apa, Nak? Besok. Kan tak kayak kejutan. Oke. Ayo pemirsa nggak kayak kejutan, Mae. Ayo aja. Ayo aneh-aneh pemirsa. Nah. Pemirsa, lak bedo tiga. Iya. Jadi biar supaya lebih higienis, lebih steril dan lebih higienis yo. Iki Mae, saya sambung sangu dodol. Walah, wane duwe ati dadine sopet dienggo loro-loro ngono. Iki serat dodol, iki nang goreng-goreng yo nganggo iki yo pinu. Tangane Mae yo loro, anu roo. Iki Mae go nyukir aku pengen ra ora. Kena. Sesok nek enek wong manji po dhewe ngono yo kon nganggo iki mangke. Dadi ben ora dicumuti mbek tangan nggih mangke, ben semakin higienis dan steril. Dijaga prokes ya, protokol kesehatan. Oke, jangan lupa yo pakai maskernya selalu dipakai. Bulala tidak dipakai. Lah wong lagi omongan lagi mangan iki. Bulala nek ning jopo yo ngene terus. Terus yo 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 nek ning jopo ngene terus yo yo. Terus. Ya dipakai. Mang sampean karo Pak E. Mang sotenge padhe ngene. Sukan sotenge kok milih nek ya ngene. Lah mau saiki mang kesakuanku dolan ning gone maknya. Dadi iki mau tilek Mak E. Sesuk ape dodol piye? Iya wes iki. Mau. Ki jero nyaman lho ya. Ya iki dhuwe. Nang kok iki telur kok tokone tutup. Ya pemirsa ya, jadi ini kita mak esok harus mulai dodol ya mak ya. Mulai ya. Ya. Anu Selasa, Rebo, Kamis. Terus Jumat wis libur. Engko insyaallah ya pokoke dodole rong dina, ya prei sedina, pokoke ya Selasa, Rebo, Kamis terusan prei nek. Iki mulai beraktivitasne mergo Mbah Farim ya wis bar 7 dina iki ya mak ya. Nek mak mendek terus dodolan nek ya dodol pisan. Soale ya wis tak kawiti ndek Setu jere nek Selasa Rebo ki nek jere wong tuwa tampa saran tapi makai wis dikawiti hari Setu wis ra apa-apa. Wis ra apa-apa ngono sing penting jualan. Dadine iki ngene pemirsa aku juga ameh tujuan piye-piye gentenan wong makai ndek iki pirang-pirang dino enek bancaan sapi aku yo diteri. Makai tironan aku yo diteri yo pemirsa. Terus ndek iki yo makai Mbak Sami masak apa godhong kates yo diteri lho. Aku ki ditar-tari terus sampe mak e kan aku juga penak podo-podo gentenan yo mak yo. Sing urung tote gedang ki urung gawe. Tuntut gedang, Mak. Wong besok aku jualan nontong yo pakai jangan tewel. Pemirsa sing ape tuku sesuk yo monggo bumi tuku jangan tewel ora. Sesuk iki parake ning ndi, Mak? Mbok sak parak-parak sing opo samanku sampean rebo yo mriko ngono. Oke oke. Oke, sampe muga sesuk dodolane mulai laris terus ya mak yo. Ndang metu entek langsung mulai-mulai mak yo. Langsung goreng. Soale haban iki wis mulai udan. Iki mang awan jam 11 wis udan. Pendal-pendal. Wis udan. Pendal sapa? Nggih. Nggih, Bang. Ya wis dicukupi semene wae ya pemirsa ya. Muga-muga konten iki iso menghibur kabeh penontonku sing ana ning ndi wae, sing ning Indonesia, luar negeri, muga-muga kabeh diparingi sehat, panjang umur, aja lali ditutul abang-abange, bulalane remas. Mak, tenang, oh, tenang. Ana apa, oh? Kowe ape komen piye? Takok aku, njaluk blangkon. Wis muga-muga kabeh sing pengen tak wujudi ya muga-muga terlaksana. Amin. Ben iso bantu kabeh sing enek ning sekelilingku pemirsa. Amin.
muga-muga penontonku kabeh diparingi sehat, panjang umur, nek golek rezeki yo lancar dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.